Ayo Tin, Natin genti. Ya. Iki sinden sing berbobot no. Ya. Monggo. Ayo jumeneng lah. Nah, ayo. Sinden ki nek lagi wis nyandang Jawa iki arurane keluar no. Iya. Nek kowe nyawang biasa, Sinten to? Hah? Sinten? Ayu kok dudu kowe. Oh, ayu. Nek kowe tetep apik, nek kowe iki ayu kok ya iya. Sapa sing nyawang kowe ora ayu wis mripate rusak. Anjen yo ayu tenan kok no. Awake gedhe lemu. Iya. Jan luar biasa Pak dengaren iki. Apa? Pak dengaren. Ya ora dengaren wong ya kowe iki nyatane ayu tenan kok. Iya. Nganti dadi golekan. Ana lho sing nganti penonton nganti tau ana sing klumah mergo weruh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serat katur dumateng Bapak Limbuk sarombongan serat punika saking kula Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02. KRT Prandon dalu menika kula badhe nyuwun gending bawa nyidam sari. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya pamirsa dalu punika mugi-mugi Bapak Limbuk dipun paring kesehatan lan panjang umur. Amin. Kokean iki no. Heeh. Nganti tumumpuk akeh banget niki. Ya, sing arep tok wiwiti nggon sapa? Ya, diwiwiti sik. Ki sing kepareng arek nyekar lagu Blitar. Ya, ki mau Pak Haji Yuswanto nyuwun Mbak Tatin. Ya. Iso ora? Ora iso. Ya. Ganti Mbak Ayu. Ya, Blitar. Engko ana anu kok yuk. Ya. Wis pokoke ditandangi wae sapa sing iso, ora usah Tatin ketoke urung ngapal lagu Blitar. Ya. Mula Mbak Ayu wae. Ya. Ora apa-apa, Mak. Ayo, jumeneng. Ya. Ngangge catatan mboten. Ora apa-apa nganggo catatan ra masalah. Iya. Sesuk kene kita nek papan tulis kok. Iya. Ora ming HP tadi. Aja kuwatir. Iya. Yo. Iki uga disiarke lumantar pirang-pirang streaming no. Iya. Saka Sanggar Cemara, Andika Multimedia, nggon aku dhewe Dalang Sena Channel. Iya. Karo channel Kleyang Kabur Kanginan. Ngendi? DG Channel. Iya. Ya wis ben ora apa-apa. Saiki gawe channel masakan bareng. Saking bingunge. Iya, mangga. Alon-alon Mas. Ya, iki kanca-kanca ketoke ya rada asing no. Ya. Mula alon-alon rasah kesusu-susu karo penyanyi Pak Kondang diparingi wektu sing sak oke-okehe. Ya, monggo.
tanggep. Mau ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya ning Yojo ya arang-arang muni kok ya. Ya. Ning Ayojo kuwi arang-arang banget sing nyuwun lagu Blitar. Mula nek wis mulai saba ngetan ya lagu-lagu wetan kuwi di paido. Lho. Diudi no. Ya diudi ya. Nggih menika sampun, Pak. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, sugeng rawuh panjenengane Mbah Kung Bupati Ngawi. Ya. Matur sembah nuwun sampun kepareng rawuh. Iya ya, Mak. Iya, paring pangestu dhateng panjenenganipun Bapak Haji Kondang Sutrisno. Ya. Anggenipun uluk salam kula nuwun. Assalamualaikum dhateng para warga masyarakat Ngawi. Anggenipun badhe yasa pabrik wonten ing papan mriki. Mugi-mugi sak mangke nambah reja. Nambahi sae tumrap Kabupaten Ngawi no. Iya, pancen sing disuwun ngono. Sembah nuwun Mbah Kung lan kala wau Mbah Kung Bapak Bupati Ngawi ugi sampun paring palilah tanggal 11 utawi tanggal 12 Maret. Mangke kula sak rombongan nyaur utang. Iya. Taun wingi ya, Mak. Taun wingi anggone ora iso wayangan saengga bakal dileksanani tanggal 11 apa tanggal 12. Ana saka Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02. Ya, Prandon kene nyuwun bawa nyidam sari. Ya, diaturake sapa sing kepareng bawa. Ayo menyanyi Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Ya. Ya. Jumeneng, Mbak. Ya. Men supaya nyekar nyidam sari. Iki ya akeh banget para kadang-kadang sedulur dalang sing padha rawuh. Ya. Mas Yogi. Ya. Saiki wis tuwa banget. Ah ya. Ora apa-apa, rambuté wis do putih. Heeh, iya. Adikku Aji, iya. Nek ndelok wayang mripate ditadahi ndak coplok. Plola-plolo. Ayo, mangga. Nggih, alon-alon nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu gede banget ngopo ya? Niki rada perih e. Apane? Lenggorokane niki lho. Oh, larang ngono. Nggih. Aku anggere muni perih ngono tratapan nek. Iya. Nih, aku kok wong ora muni niki tenggorokan kula rada perih ngono malah gak cetha. Ming muni perih tok. Iya. Lah napa to liyane sik perih? Ora ya nek tatu barang kira ya perih to ya. Monggo, ya. Duh wong bagus pepejening hati. Ya, saka pirang-pirang channel iki sik nonton 24.000 no. Oh iya. Dalang Sena 16.000, Sanggar Cemara pirang ewu, DG 3. Oh iya. Teluwe direwangi kacamatane coplok. Ya wis ben lah.
Ya. Kaya ngene wong nandang Asmara tak leliting saka cilik nganti gedhe saiki wis iso nyuwara apik senengku ra jamak-jamak bocah iki. Iya. Melu aku wit kelas 2 SD tak gula wentah supaya seneng budaya Jawa saiki suarane wis apik. Hah? Anggere arep mangkat mayang biyen tak saline tak dusi. Iya. Bareng saiki arep tak dusi kok angel ra jamak-jamak. Mboten gampang kok. Ya sesuk. Enjang jenengan genti, Pak. Ku tak tonyo sirahmu kowe. Lah pripun, Bang? Sok tak adus dhewe wae. Wong tuwa kok arep didusi ora. Urung wancine kok. Nek butuh bantuan ngoten. Rasa. Engko ndak tuman aku. Ana apa tak wakku dewe doh dewa Jawa sonom ring wak mami besok kapan katekan jejer lan wong bagus umpamakna yen nahkoda tanpa prahu sasatra den pepetri idam sari ya mangga neno umpama sliramu sekar malai aku kumbangi dam sari umpama sliramu margi wong bagus aku
karyane Mas Mantos Wargina. Iya, monggo. Matur sembah nuwun Mbak Agnes. Wis kepareng ngaturake nyidam sari no. Ya, wektune saya ngoyak. Ngaturke sijine ya. Ya. Mengko gek diteruske critane. Ya. Aku mau wis matur karo Pak Kondang. Langkon kok ponokawan bangun pabrik niku mengko nek mboten tekan esuk ampun disalahke lho kula, Pak. Iya, ya wis Pak kok engko disambung-sambung. Ayo Tin, Natin genti. Ya. Iki sinden sing berbobot no. Ya. Monggo. Ayo jumeneng lah. Nah, ayo. Sinden ki nek lagi wis nyandang Jawa iki arurane keluar no. Iya. Nek kowe nyawang biasa, Sinten to? Hah? Sinten? Ayu kok dudu kowe. Oh, ayu. Nek kowe tetep apik, nek kowe iki ayu kok ya iya. Sapa sing nyawang kowe ora ayu wis mripate rusak. Anjen yo ayu tenan kok no. Awake gedhe lemu. Iya. Jan luar biasa Pak tenan. dengaren iki. Apa? Pak dengaren. Ya ora dengaren wong ya kowe iki nyatane ayu tenan kok. Iya. Nganti dadi golekan. Ana lho sing nganti penonton nganti tawana sing klumah mergo weruh Tatin kuwi. Iya. Tatin kene. Awake jan iso singsen wah globyak. Saking ngefene ya, Mak. Saking ngefene. Iya. Ya merung tau weruh le preman wae. Wo. Sora kalap. Ah iya. Ana sing seneng banget kuwi. Sapa? Niki sapa jenenge? Pak Ijo apa sapa kuwi? Pak Ijo apa Mas Putut? Lah nggih. Pas Putut Wijonarko. Ya, Aja tok ece kuwi ya Lah napa? anggepe Kan iki ya sak ngece aku lho kuwi. pegawe. Penggemarku jarene. Sapa? Kuwi si Putut kuwi. Kuwi ya kurang ajar kowe iki. Lah Kok mintok jangkar sik putut ora. ya. Ayo pamundutan iki kembang rawe. Ya. oh nggih. Diaturake. Ngono ya, Mak. Ya. Sinden urung nyuwara wis madhang.
Sapa? Neng panggung mau kok ya Iya. tulelapel. Lah lapar lho, lapar. Lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya. Iya. Nggih wau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem. Heeh. Iya. Ya monggo. Langsung mawon nggih. Langsung. Langsung piye? Dibawani kok piyai semene iki pengen krungu swaramu ora mung rupamu tok. Iya. Lah bawane napa? Ah sak karepmu sinden kok kurang bawa. Iya. Apa sakarepmu slendro? Heeh. Apokmu kapan? Sinden pelok ki ya ngene iki. Iya. Sapa sing den pelak? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Ayo slendro. Iya, Ndang. Tak tunggu pokoke nganti sak entukmu. Iya. Rinasa sayang ngalilo napa Pak? Ora apa-apa pilek. Pilek wayangan kang hanger ridu ati Tung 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 da. Ande. Apa lho? Ayo kaya lagu arep gayeng arep seneng kok malah sedih ra jamak-jamak. Niki karyane Bu Kesi. Sapa? Kesi. Oh, heeh, terus. Mangkelingan duh slah Patu. kamu atiku tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem Tan jemutu. kalbu atiku wus kadung tresna mung sirawang merak ati Iya. Ati. ngapa lho senane ngece lho Sing ngece iki sapa? jenengan kuwi Lah ya mulane iku suarane didandani ora nek dandane piye cengle dikentrengke dibetel telake kuwi. suarane sok menggok dhewe bareng ora Ah, kerasa ya wis senengane ngono. ngapa Ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok jenengan menggok. ya sampe jenengan ora ming swara deh Apa? ya sak Ya. ya piye Ayo teruske kok. sak kelakuane diteruske ra Ayo, teruske. iki wis rampung Hah? ra kerasa Sone iki nek wis rampung ra ya omong. lah kena wis Ora seru meneng banget. wae. Sone iki nek wis rampung muni wis ngono. Iya. Ora kok ming glenes wae. ya ora Ya. Mangga Ya. anu wae. Ora usah digedruke, cahe ra iso joget wis. Iya. Iki cah ketoke awake luwes ning ra iso joget. Joget mung kaya mintok mlaku wae. aja ngece sesuk aku arep sinau joget Ah, ngono kuwi dadi dienggo ngoyak popularitas kuwi kudu sinau. Iya. Senam aerobik. Iya. hah Senam aerobik. ben ngapa Ayo main luas. masa Yuk. eh Plek plek Masa? plek plek. piye ngapa mau suarane piye Sepatu tiba ning lantai iki lho. piye Plek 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 plek.
Awak tak nek aerobik ki tangane ya ora ngene-ngene tok. Ha iya, awang kowe iki tau njaluk kates aku tak kono pek siji wis suarane loro kok. Loh, Pak Isa. Ha iya nyengket kates dul ngono iki. Bluplek. Lho, kok loro tin aku. Siji kok, Pak. Kok suarane loro dukon iki. Duplek ngono. Ya wis. Ayo, kembang rawe, rasa digedroke, rapik wis delok ora. Ya, monggo ya. Saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong wes aku tresno ane wong seneng tunggal sebale pitane lungguh jejer saben dinane saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe digawe lono
Ya kuwi sing marahi saya gedhe. Apane? Jogetanmu iki lho. Marahi gede apane? Kamu ngene-ngene iki mula anggere dipepe kok iso 6 kilan. Apa ta? Ora ngawur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono lho. Teke sapa iki korden apa ya? Bareng tak kilani. Sapa sing ngilani sapa? Aku pas liwat ning omahku tak kilani Kak ya sempat-sempat. Wah, iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket dogol murah. Nggo gawe topi ya iso lho. Enggak kurang Kok nganggo. rambutnya tak tokke sithik wae. Ya, matur suwun Mbak Tati. Senengane ngece. Galake pol tenan. Iya. Medeni ya, Mak. Wah, wis. Mula bojone nganti mengkari mripat karo ilat tok kan. Iya. Anggere harmoni dolan getan minggat meneh. Montore lebokke meneh. Tengok-tengok meneh. Kok ora tau iso lunga. Iya. Karang wong wedok iki werna-werna. Iya. Ayu nek le ayu ning ya keras, ya galak, rupa-rupa kaya Tatin ngono kuwi. Oh. Ayu lembah manah kaya Ika ngono kae. Ya, ora tau nesu. Oh. Nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Ya ora kaya. Kuwi Ika. Ya, sesuk tak gawene nesu. Tak tutne. Tak tutne. Ngawur ora. Ayo ngger terus ke latritane ngger. Ya.